apa Agus datang iki. Eh? Sik aku ragu-ragu e. Oh nek iki sok Agus iki ditakoni meneng wae. Sampeyan iki Parjo apa Agus? Lah kok seperti pinang dibelah dua. Wah, bingung aku. Sik cirine wah nek Agus iki ora ganteng-ganteng. Sik oh nek iki Parjo iki. Ini ditakoni kok meneng wae padha ngelenge. Gus apa Parjo to iki? Angel bedake seperti pinang dibelah dua tenan, kembar, plek. Jenggote, rambute le putih. Padha antenge yo an. Tapi lek iki sumeh iki. Sumeh. Udute yo padha kok oh nek Agus ka ora udud, Ding. Iki oh iki Parjo iki alah. Jojo. Aku ki pangling terus. Kaya iki Parjo. Sesuk tak temoke karo Agus, aku sampean karo Agus ki trio kembar grup. Trio gemblo. Gemblung, ya ada duanya. Gemblung Pinara, saya mau pulang dulu. Iya, Pak Mit, nanti saya Pinara. Iya. Monggo, derekaken nggih. Monggo.